di mangan macan lho ya wis seben. Kowe iki rasa mikir. Dadi ngeten niku to. Kowe iki mikir aku wae sing semanding. Ancas tujuan sampean niku mek bojo kula nemoni cilaka ngono to. Lho, mula kowe Banget tenan to. iso bojomu ora ana kowe Bojomu ora ana. lho, kowe ning kademangan Pranggen kene urip bebarengan karo aku. Bebarengan kalih kula. Tlonjonge ancas sampean kajeng seneng kalih kula to gedhe. Lah iya to ya, prunane ora apa-apa disenengi. Prunane ra apa-apa diseneng. Nyingkar. Ajeng napa? Nyingkar-nyingkur. Nyingkar. Mau wae ana nyingkar-nyingkur. Lah ya barang. seneng to ketemu prunane. Sampean ki wis sepuh lho, eling. Yo, senajan wis tuwa ning kekarepane. Banget kan. Wiwit pane nyingkar nyingkur. Pamer swara ngono kok piye? Aku ki ora pamer swara. Niku sing ngajari Ora ketemu rak yo kangen to. Sing ngajari setra mbedhut napa? Sing ngajari mbedhut niku pirang dina niku? Mula wis suwe ora ketemu saiki ketemu rak yo beda. Biyen karo saiki, mula kowe ya beda, saiki wis ketok. Ketok pripun? Kok le werna-werna. Lingsem yen kelingan. Meguru karo setra sumbedhut jajake kuwi. Lelampahan. Sampeyan kira iso karo lagune piye? Kangka larasate munggo kene to. Munggo kene lha nek sampeyan nek kula lunga Munggo. nek sampeyan ora werna-werna ora sembrono lho ki Demang. Rungokno omongku. Sakwise kowe tekan kademangan Pranggen kene. Aku ki seneng karo kowe. Lah nggih kula ki seneng kaya dene wong tuwa. Anak karo wong tuwa ora seneng ladeni wong bebojoan iku mboten kok. Loh, lah yo dhisik ya aku seneng karo kowe. Dhisik tak popo, tak dusi, tak gendong. Saiki mbasan gedhe, ayo senengku wis beda to. Senenge beda kula kuwi ndek bojo kek sampean ki bojone wis pirang-pirang. 8 ana. Bojo sing resmi 4. Liya-liyane kuwi. Ngapa guyang-guyu ngono kuwi? Lah yo. Nek diteruske kondangane ilang, terus tekan pundi niku wau. Lek mangkelke. Lingsem yen kemutan kok piye? Lah yo. Aku rak yo isin to mbasan wis kelingan. Lelampahan kang kawuri. Iya. Agek diteruske. Diteruske kepiye? Angge tresno tulus ngono. Ayo, mula kowe iki gelem. Lah nek aku arep tresno tulus kowe wae mingkar-mingkur ngono kok. Nyingkar-nyingkar. Lho piye? Tresno tulus najan ning gubuk asmara. Ayo kaya ngene. Anjay iki betut. Nggih ta? Aku ki ora kepengin kaya liya-liyane. Ora pengen liya-liyane nyatane sampean. Kepenginku mung sumanding karo kowe. Wong kula ora tresno kula ki ndek bojo. Larasati. Jenenge ngrusak pagrayu nek ngeten niku. Lho, aku ki ora rusak. Wong wis tak omongi yen bojomu nang wetan desa kau ukang macan galak singa barang. Kowe wis rasa ngantu-antu bojomu. Kowe iki nang kademangan Pranggen kene seneng-seneng karo aku. Seneng-seneng. Yen liwat aku kelingan. Gubuk kae. Biyen tanggoleren. Sing ngajari sapa kuwi ngono kuwi? Gubuk kae biyen tanggoleren nalika aku ngedusi kowe nang pinggir kali kae lho. Ayo to. Ning cagak kebak Tulisan
nalika kowe isih prawan to gubuk asmara biyen nate tanggo andum tresno ayo ayo ning aku kan durung andum tresno ming rasa seneng bebarengan karo kowe saka pinggir kali kae baraten kali tanpa bantal tanpa rasa abote ketaman asmara gini kae tiban ati wiwit biyen tumeka saiki Duh, ayo wiwit biyen tumeka saiki kae kebak crita wanci-wanci nganti gagat rina caketan sajroning ati ora luntur malah merati ayo